ini betul toh. Gelegean langsungan. Hari ini memanjakan. Lho kan sing loro ya iku dipijet ben penak. Iki tanganmu aja nukuk-nukuk ngene. Iki tutorial wong pijet padu karo sing dipijet. Kiran, teman-teman semuanya ya, hari Minggu saatnya memanjakan tubuh. Ada yang tanya Ran. Mbak Linda Aldawiyah. Mbak, cara bookingnya kalau mau pijet piye? Nanti dikasih nomornya. Ngapain gawe GoPro barang? Gak apa-apa. Oke, temen. Jenenge wong pro. Iya sih. Tukang pijetnya tukang Indo. Ya, aja sampai wong Cina, Mbak, bojoku langsung ngaceng kok. Masa sih ya? Karena aku ngerti enggak? Takoni kok. Nah, Wong kono dong ngajeng kowe dhewe ora ngajeng. enggak blas. Kok iso lho. Aduh. Malah mungsot. Malah musat. Kok ya enek. Musat dudut. Kan wong sing mbok critakno nang pinggir dalan iki lho. Oh iya. Ngocok. Kae. Lah kae mung mbah wae ngatek kok kowe ora. Sing ora tak sentuh wae. Lucu nang ngarepmu. Ran. Enak sing komen Ran. Piye? Mari Mas Sandro terus aku ya antri. Waduh. Tarifnya Fuyan, tarif sama nomor telepon kasih. Kotak amal tak cepane sing gedhi nggo kotae. Kok kotak amal? Bertarif kok kotak amal kok iso. Aduh, kan sedekah, Bro. Ya, bertarif kok. Kotak amal. Guys, pokoknya seru-seruan. Tapi tanggal 23 engko masak apa? Enak sing masaran. Enak masak. Heeh. Wis tengok-tengok. Iku. Duh, Ngombe pil. hari iki. Halo. Halo. Selamat malam. Gimana kabarnya sehat? Kabarnya sehat. Alhamdulillah. Oh ya Mas Sandro, ke rumah sampean ya? Terus? Terus exit mananya kan dia masih baru tuh. Lagi saya aja udah lama di sini, nggak tahu nih exit apa sih? Terus aku harus kayak gimana, Mbak? Aku harus jemput dia. Aku harus jemput sampean. Oh. Ya bukan begitu, maksudnya sampean ada di mana? Saya di rumah. Exit C belok kiri. Jalan perempatan ada Baleno. Exit apa Mas? Exit C. Exit C. Exit Cuk. Exit Cuk. Tak. Cetok. Aku ki terus terang aja exit C ki yo aduh yo. Aku ning D, malahane Sogo. Lah Sogo kan burine lurusnya Sogo mburi iku kan ya sik C to, Mbak. Ya. Ning mburi Sogo. Lah Sogo iku nganu lurus Sampai- iku kan ngenemoni sik C to. Sampean masuk exit. Kene aku sing ngomong. Mbak. Exit D ya. Halo. Sogo ya. Halo, dengerin dulu. Halo, ya. Dengerin dulu saya ngomong, dengerin ya. Ya. Sampean kan sudah di exit D. Itu sampean D. lurus nanti akan ketemu exit C. Oh. Exit Dari D. Sogo ya, dari Sogo ya. Enggak suruh masuk ke dalam cari C ada. Enggak, sampean Oke. jangan Exit D ke, aku nang D ke. Aku tak foto kok. Exit C, Mbak. Woi, exit C bukan exit D, goblok. Ngomong apa? Nggak, Kan masuk dengerin. jembatan biru ae. Sampean Dengerin. jalan Sing goblok ki sampean, Mas. Aku wis ning exit ning jero, aro-aro kok kena, dadine goblok-goblok ki wong. Iki exit D aku, Sogo. Dari Sogo kemana? Ojo gobloki wong dhisik to. Mbak. Wong jenenge ora ngerti ki ya kudu dipayi arahan sing bener, ojo goblok-gobloki wong, Mas. Yo, dari YouTuber ojo koyo ngene ah. Rungokno, Mbak. Kerja sama, ayo. Rungokno, Mbak. Rungokno sampean ki rungokno wong ngomong sik, rungokno. Ya wes, Ya. goblok-goblok Dari- piye? Dari Sogo iku sampean metu to, jalan teng-teng kae ngerti ra? Arahe teng-teng ngerti ra sampean? Nah iku arah Ah, jembatan biru. Kan nek jembatan biru dari Sogo itu wancai kelihatan. kiri kanan.
arah ke Wancai. Ora, Mbak. Terus Rungono se jembatan biru iku, kono wis nang jembatan biru iku sampean telepono, nek wis nang isor jembatan Ketemu biru lho Baleno. ya. Nek wis ketemu Baleno nang seberang jembatan biru itu kan enek Baleno to. Nah, iku ada seberangan tuh, seberangan nah kan sampean nyebrang. Ku nek wis teko kono sampean telepon ae wis, ndang saiki mlaku kok. Oke. Iki sampean sapa nek bojone? Wis gak usah sapa ae, sing penting sampe teko kene lho, Mbak. Ya udah, soalnya goblok-gobloknya Mas Sandro piye sih iki bocah nangis. Dimarah-marahin Mas Sandro. Ya ket mau Aja di kayak kuwe lah. soalnya ket mau ditidona ora mudeng-mudeng bae. Wis omongi Ayo exit. jenenge bocah anyar, udah ketepon kene aku sing taunan ora ngerti. Ya wes sampai masa ora ngerti jembatan biru masa ora ngerti. Ketemu ning MTR mungkin ketemu. Lah ono ketemu ning omah yo arek anyar priye aku yo ora ngerti kok wis sama Sandro. Siki mlaku apa ora? Anu lah. Siki mlaku apa ora? Ya wis engko ae lah, kapan-kapan ae lah. Ya wes, bye bye. Ya wis. Sing putus sapa? Tak ditorene. Goblok. Emang goblok wong temengi esit-esit ora. Masa kok suwe ora ngerti taunan nang kene? Enggak, dhek mau iki salah metu MTR. Lek wis salah metu MTR exit E, arepe nyang C, otomatis kan bingung. Tapi terkecuali gak dhek wis metu MTR kos BB langsung C, iku gampang. Kan muter mlakune. Arah-arah rata-rata kan nang Victory, ora nang jembatan biru ha. Victory ya. Heeh. Lah Victory kan mlaku rene to. Lah iya kan kok dhek wis nang Sogo berarti kan kene wis nang Sogo. Iya masalahe sing duwe butuh iku dilempar-lemparne nang wong. Sik, cara booking tiket apa enek? Tiket apa KTP? KTP enek mana? Darling, anak baru itu dibantu sama agen atau majikan dan agen itu pasti bantu, nggak usah kita. Loh, ngapain? Iku kan wis Kalau agennya nggak bantu itu berarti dia udah dibookingin. Cuma nggak ada tempat. Mungkin Mbak Iku nggak diomongin apa piye kayak gitu. Makanya kita kasih linknya, suruh masuk, suruh cari kan kita Alah, pasti butuh kan kita butuh paspore. exit sih wae ora mudeng kok. Siapa sing butuh paspor? Ya kasih linknya sendiri suruh booking lo. Endi linke? Suruh no linknya. Tak wei. Wong cari exit aja bingung apalagi suruh booking. Booking sing kiwet. Anak baru itu baru pertama kali di Hongkong itu agen yang akan bantu untuk booking Lah ID. iya nek umpamane urung enek kan pasti booking meneh to agent iki. Wes Ran, pijit lagi Ran, relax Ran. Ayo ganggu ae nang wong lagi gendaan. Darah tinggi. Kan lagi diturunkan darahnya jadi tinggi lagi deh. Mbak Susi ya, selamat pagi Mbak. Kita ada di rumah ini Mbak. Mbak Titin cantik. Weh, Mas Andro lagi dimanja-manja. Manja dia. Secokakan bunga-bunga dan tuwek. Tulane sing diblok. Enggak sih ngarai tambah ruwet iku kan arek iku mang. Yo enggak. Dari yang pertama itu yang udah bikin ruwet kalau dia fokus keluar exit C, nyampe exit C foto. Kan udah gampang rutenya. Ya yang telepon pertama yang punya urusan itu, yang nggak mau fokus dengerin. Nah, iya. Pengen jaga nih mengharapkan orang lain nonton DE. Ya berusaha sendiri ya. Paruan berusaha ini. Apa nih? Wah nih. Heeh. Biarlah udah tua Ran. Dia sudah tua. Kalah aku, Bro. Ora penting mbok kalahno ora masalah. Kayak ngono. Lho lah piye? Wong cuman mbok kalahno ae lho terus Kalah na rambut iki heran. Kalah nek duit mending akuran. Iya ta? lho ora apa-apa malah nek awakmu sugih aku malah seneng toh. Uyang-uyang muloro pantesan darah tinggian. Orang ngombe bet anjing. Hari ngene. Lanang tak padu iki. Hari ngene mandi. Lah mau kayak orang mandi nang kamar mandi. Kayak tang. Cek dino iki nek metu lah. Hari ini panas Joko. Panas.
Anjing gak usah. Kok aku udah istri ini langsung monitongi. Sendiri. Mbak Ima Ega Pati, silahkan untuk WA ke saya Mbak ya. Pertanyaan sampean hanya bisa untuk dijawab dalam telepon. Pertanyaannya ini darling. Chosan Yuli tanya, apa bisa proses ke Hong Kong kalau suami tidak mengizinkan? Mbak, lelek aku ya. Ya jawabannya ya Jawabannya piye? tetap bisa. Terus? Tapi resiko berantem sama suaminya itu tanggung masing-masing. Aku biar orang. Tapi sebaiknya sarannya kalau suami nggak ngasih ya jangan berangkat. Kan istri yang baik. Wis saranku ngono ae. Saiki nek ngomong sarane istri yang baik, oke. Tapi apakah suaminya juga suami yang baik? Nah, itu aja ditakokno nang aku, Lek. Pertanyaanmu keliru nek nang aku ngono iku. Takone karo wong iki. Ya iya no. Lah aku Lah kan nek suamine wis mapan yo nyapa rene yo Lek yo. Yoi. Wis ana duit, wis apa wis apa jenenge kecukupan. Loh lah ya Apa? tadi kan aku ngomong. Kalau proses itu tetap bisa, Bisa. ya. Hmm. Tapi persoalannya keutuhan rumah tangganya dia, ya kan? Terus Ramuan saya. izin sama suaminya nanti kalau ribut, karena saya ngomong kayak gitu toh. Kira dijabuti kabeh kok ora di rambut. Wis bene. Ya gak njaluk surat izin suami Ran? Kak, aku mbiyen ora dijinin nang Mario. Terus? Enggak budak. Nah, ini contoh nih. Ini contoh manusianya. Enggak budak. Dan duwe akeh. Oke. Kamu iki sing wong lanang. Wong lanang iki apa butuh bolongan. Tapi dhewe ra golek duit. Ya, ora dijini ra apa-apa. Bubaran yo wis. Ngono ya, nekat ya? Iya no. Lah sing awake dhewe perjuangne apa anak ta? Lah nek duwe anakne urung duwe anak ya golek liyane. Wong lanang iku kita jadi baik istri ya kalau suami baik. Kalau suaminya jelas. Kalau suamine sakit, terus ekonomi kurang, piye Ran? Ya kuwi ya pilihane bojone oleh lunga apa ora? Terus? Ya kan? Lah nek dhek nganu kae dhek gelem ditunggoni ngantek mate. Ditunggoni tok. Tapi ekonomi kurang ya Ran? Ekonomine kurang, ya kan? Ya lah aku ya pilih budal lah. Kayak Mbak Evi kan. Mbak Evi kan ngono, bojone loro, utang pirang-pirang. Bojone cuci darah terus. Ya kan? Akhirnya dhek Nah, itu boleh. Itu boleh. Nek kasus agama itu boleh. Ya iya, akhirnya Boleh. daerah lunga kan utangnya sama nganjur utang. Boleh. itu Anaknya boleh. mangan kondi. Ya ngono. Boleh itu. Biarpun sing lanang berat ya tetap harus melepas karena dia bisa nggak iso apa kan. Sakit ya? Ya iya. Mungkin Mbak Evi orang setahun tinggal. Bojone? Mbak Evi dia Chris. Sing nuruni aku pas aku kecelakaan. Mbak Evi saiki njogo kuil kan? Iya. Jadi Mbak Evi Meninggal ya? meninggal. Cuci darah terus kan utang kono utang kene utangnya akeh lah nek bae pira lu kok apa kebayar utange apa anak iso sekolah iso kuliah kan enggak nah aku nek ora nekat lunga karepku dhewe ya apa aku iso ndek omah otomatis dibalang rono rene kaya mbiyen nang kene di sungkrah-sungkrah nang kono di sungkrah-sungkrah gelem ah anake ra sekolah ra iso sekolah ha Mangga nekat ya? lah iya aku njaluk tanda tangan bapakku pak aku tinggal duit tanda tangan no modal masane nggak diijini terus ngedok ibu tunduk ngono le ya tunduk nek awakmu dikepokan duit nang arepe wedok Wajar. Hajar, guys. iya Karo aku gujul hajar.
kene mbek sik rusak saiki ra iso apa-apa. Mangga iso ra. Saiki ya ngono ta aja. Kowe balik aku ora mbok kei sertifikat ya wis rabi ya. Sistem. Weh, sapa sing takokne, Buyan? Hah? Kan sing takok. Lah iso dipegat sih, Mbak. Ngono jarene. Yo aja. Terus gak oleh ya. Yo aja, kecuali sing lanang. Dek, aku wis semua awakmu. Oke, wong wedok aja disiki. Ngono. Iya, aku karo bojoku bertahun-tahun. Yo pegatan aku saiki. Langsung jujukne nang Purwokerto. Arep surate. Oke, jalan. Wong kene ngenteni 17 tahun kok, Cuk. Siapa sing ngomong ngono? Mario. Ngomong pegatan. Dhek sing ngomong ya wis. Iya. Yo gilani nek gayaku lho. Lah iya, bukane dhewe yo wis ket tak pegat kan kudu. Nah. Ya wis aku pegaten. Surate wis dadi di Purwokerto. Oke, wong aku wis ngerti wis lanang ya manuke ya kan. Aduh ya. Ora tanggung jawab. Magat bojo wae ora godak, ora tanggung jawab. Ya aku lah sing tanggung jawab. Saya ini laki dan perempuan. Jadi laki-laki oke. Perempuan oke. Jadi double ya. Double fungsi. Double fungsi saya. Siap. Jadi yang bojo oke, tadi mbok nyawi oke. Tukang pijet beres. Beres lah. Beres. Beres. Enak itu nasi itu. Iya. Aduh, kono. Kono sampai. Aduh. 17 tahun lah aku ngenteni, Bro. Aku wonge enggak belum di sini. Ngomong kos BB XC ra ngerti dilokno goblok gak trimo. Wis ora usah dibahas. Aku mangkel. Enggak arek TB ku asline mangkel. Piye wong kuwi? Lah dereke TB harusnya kan Wes ora usah dibahas. wis ora usah dibahas. Bahas liyane bojo pegat malah enak. Iya, pegat ini. 17 tahun tante ini. Pan ya ngomong. Tapi pas aku pegat jalur duit ra? Heeh. Heeh. Ya lo berat apa yang diperutuli jembute wae. Lemah aku ya tuku dhewe. Kudu boto siji wae ora kok njaluk. Dhek wis korupsi karo aku ora nuntut wis syukur kok. Njaluk duit eneng iki. Mene sampean. Gelem dibayi duit. Enak di wong lanang apa di wong wedok ra? Aku aslinya wis ngene iki carane mendingan aku biyen lanang. Ya kan? Wis karuan metu lanang lho ya. Lah iya. Rasa dadi wedok. Dadak ngeten barang ya Ran. Lah iya wis rekoso dadak ngeten. Ora duripi. Dadi nguripi. Jirene tulang rusuk. Enggak no? Nah ini tulang apa jadi tulang? Lah nek sing gelem ambek awakmu kakean mikir. Lah kok tulang rusuk iki malah Hah, tulang bongkokan. Kira arepe diyane wis ditinggal budal ayo. Salahe sapa coba? Iya. Makanya aja nyanyi. Iya. Begitu bapakku gelem ndang langsung ora terima. Wis lak ilang neh. Aduh. Mbak Emangnya Ima sik Ikapati. Wis direkam Lek. Iya. Masalah Lek, iki ngomong apa ae mau ya diedit. Ya Allah. Itu kan kejadian. Aku 17 tahun nanti deh, umur 17 tahun nanti pisah. Karo yang tersayang. Ya orang tersayang, oh iya. Kamu tak tidur di foto nih. Kamu nonton orang Mario kah? Enggak. Mario. Woi, gawe opo gak usah gak penting saiki pijet. Sek, tidur nabi ki sabar tok gitu. Kamu sabar itu disayang Gusti Allah. Iya. Kita pas ijab. Ijab. Oh, ijab panusan? Yes. Iki. Mario kuwi. Iki yang tersayangmu. Pas arep nikah iku le tak telepon ya. Heeh. Kayak kan iki. Lah ganteng temen wis. Lek kowe ngerti ra, Dek. Terobati no rindu muran. Dek langsung mari ngono kae ngomong masalah Depa iki nikah no ngene-ngene terus Dek.
Nang digletakne HP-ne aku ngomong karo mamake akhire. Dipikire aku, "Mak, Mario ndi aku ngomong karo Mario?" Mamake gitu golek cowok cepet goleki. Boro-boro balen Ran. Hah? Boro-boro balen nih kok. Dikarenakan enggak lah. Balen gak iso nih. Masa? Aku ini. Oh, banyak anak arep balen ngapain dibuang ya, Bro? Wis gua kok baleni iki. Baleni yo nek enek perubahan nek wis oke. Dek wis mobile 3 lah, balen ayo. Balen sorone ya. Lah ya balen kok soron neh lah. Yang penting sih wis. Genah kene oleh gaji ya ta, Bro? Yuk. Untuk kali ini saya setuju dengan pendapatmu. Amin, alhamdulillah. Akhirnya ada persetujuan. Aku soalnya begini, memang kan saya tahu kerja keras Anda. Dan seperti Anda, bagaimana Anda diperlakukan. Lah iya. Saya tahu itu. Makanya untuk kali ini saya Setuju ya. berpihak kepada Anda. Amin. Masih Yang- ada yang yang- berpihak ya Allah hari Ya. ini. Yang nggak berpihak ke Anda adalah ngekei mangan garangan. Nah, itu saya tidak berpihak sama Anda. Enggak, saiki gak. Saiki gak berarti wingi ya. Ya kan sampean ngerti dhewe lah. Dia tetok ora arti ngono lah. Dari hari itu saya selalu ngobrol sama istri saya. Wah, cah Terus- goblok, cah kentir. Terus cah diem, ya gendong. wis kok ngenteni ae nek dhek wis cerita baru ae dhewe ngomong kok sangkakno awake dhewe ngene-ngene ngono ngana-ngana kan ya gak enak ngono lho ngerti. Karena kita tahu siapa Anda gitu. Jadi ketika Iya. Anda masuk ke dalam lubang jeratan itu piye? Lepok nang kono. Nah, piye carane wong iki gendang apa jenenge On. mentas. Ngono lho ceritanya. Karena tidak sedekat apapun dengan teman apa manusia kan kita tidak boleh mengintervensi. Nggak bisa masuk Ya niate apalagi kan kene ya apik ya, kan kita nggak tahu. loh. Karena Anda nggak tahu dan kita tahu gitu loh. Persoalannya Anda Lah iya. sudah nggak mau tahu lah kan repot. jenenge malah lagi jatuh cinta. Nah, Ya lo tahu jatuh cinta yo tahu. Jatuh cinta berjuta rasa. Yo tahu tak belani. Iya, aku belani turun nang Victoria Park ya toh? Lah demi apa? Apa? Demi apa? Enggak sih sebenarnya. Enggak demi apa-apa. Wis mau demi apa? Enggak demi itu. Enggak demi cinta? Enggak. Nah, terus demi apa? Apa? Demi apa? Bukan demi cinta yo. Lah terus awakmu ora demi cinta? Ora lah. Berarti nang Hongkong ora demi cinta? Yo ora lah. Terus ora demi apa? masalah itu. Nah kan melok bojoku. Cuk. Terus bojomu iki teko-teko dadi bojomu ora demi cinta demi sapa, Cuk? Hah? Suwi-suwi pengen tak remet kowe. Pojokne wong iso. Dhewe di pojokne ra gelem. Ora. Case-nya beda. Nah, case-nya beda. Kok case-nya beda piye to? Saya itu bukan demi cinta, Ran. Demi apa? Cinta itu kan sudah di awal. Lah kan ya memang seperti itu, wis cinta kan sembarang. Lah awakmu saiki nek ditakoki yo, ditakoki karo cinta, ya kan. Cintane Karo sapa? Mario. Jawabanmu piye? Mario. Jawabanmu piye? Wis ora enek kan? Ya aku nek umpama Enek ora? Jawabane enek ora? iku saiki. Ayo enek ora? Lah kon ora takon sawakmu saiki. Lho enggak, piye? tak kei paribasan. Enek ora? Jadi perjalanan hidup itu sudah cinta itu cuma di awal. Ya iya padha Di wae. dalamnya Aku itu juga sudah gitu. di Pertama dalamnya di cintanya awal. naik ke level tanggung jawab. Wis menang wae kowe. Menang. Cinta itu levelnya hanya di depan. Emang iya kan aku karo Begitu garangan di itu ya dalam. di awal tuh, Bro. Begitu di dalam itu sudah tanggung jawab, terus kesetiaan, Iya iya. saling menjaga itu wis di atas levelnya wis di atas cinta. Makanya ketika kamu ngomong bilang demi cinta, ya ora, Awal-awalnya kan demi cinta, Bro. ora.
ya kae. Ora wong aku nguber-nguber setahun demi cinta ya ora diwales kok. Ya berarti kan Pak enggak kenyataannya tetap berjuang toh. Apa? Kita kan tetap berjuang toh. Yo gak terus akhirnya wonge goleki yo budal ae yo ngono. Ya berarti kan demi cinta. Wis tak anteni kesuwen kok aku, wis ngenteni suwi kok. Ya kan aku ngenteni nang Indo. Ya toh Pak ngenteni toh. Lho, lah jane tak takoki kok sida ora ngono. Nek sida bablas, nek ora ya wis kan ngono. Lho kan tak takoki kan. Iya lah takoki ya gelem apa ya ngerti. Wes ya teman-teman semuanya, karena sudah mulai geger, jadi Gegeran iki guys wis tutup ae. jadi agak panas, jadi Bukannya kita selalu seperti itu kan. Ya ate perang guys wis tak perang sih ya. Oke, sun, bye. Bye bye. Terang.